Sugeng enjing para pemirsa, kepanggih malih kalih kula Ananda Levinia Putri. Ing mriki kula badhe ngaturaken pawarta bab KDRT. Criyos gesang Mega Suryani Dewi estu memilukan. Estri umur selangkung warsa punika pejah ing tangan semahipun piyambak naminipun Nando. Ironisipun saderengipun pejah dibunuh, Mega asring angsal kekerasan lebeting griya tangga dening si Semah. Mega malah nate nglaporaken semahipun dhateng polisi inggiling kasus KDRT kasebut. Polisi ngleresaken Mega saderengipun nate nglaporaken kasus KDRT punika. Polisi mesthekaken kasus kasebut taksih berproses lan dereng dipun kendhelaken. Perlakuan KDRT Nando kaliyan Mega punika viral ing media sosial sasampunipun satacah unggahan curhatan Mega. Mega dipun ngertosi ping pinten-pinten posting perlakuan KDRT semahipun punika ing akun media sosialipun. Bab punika dipun leresaken dening kakang Mega, Deden Suryono. Deden sumerep Mega nate nglaporaken semahipun punika dhateng polisi. Mekaten pawartos dinten menika kula Ananda Levinia Putri ngaturaken menawi wonten kelepatan nyuwun pangapunten. Arum kuncara ning bangsa dumunung aning luhuning budaya mugi rahayu ingkang sami pinanggih matur nuwun.